Yang, Hmm. aku arep tekon. Curhat lho ki. Ora sing lebokne ati. Wong-wong ngono kae lho. Duwe bojo loro iki apa penak? Curhat pi, curhat. Lah kira-kira sing mbok tekoni piye? Lho lah iya aku ki tekon sampean. Lho, Piye jawaban ngono lho? lho arepe duwe rencana di bojo loro? Ya ora, maksudnya Kuat. penak ora. Gak kuat aku. Dompetmu cukup. Dompet tipis kayak ngono kok piye terusan? Ya, bayangno ya. Ning nggone warung bebek. Heeh. Ning nggone warung bebek ya. Kuwi ngono. Maem wong sitok pira? Bebek pira? 20.000. Lah lek sedina ping 3 75. Lah lek sampean aku karo bojomu karo anakmu itungen dhewe sedina. Dompetmu kuat. Sik tak hitunge. 20 tambah 20 50. 75 wong sitok iki. Piro ngombene? 75 wong sitok. Iya lek bojo loro ora 75 tambah 75. Anakmu. Berarti 150 terus anake 75. Iya lek anake sitok, lek anakmu 5. Piye? Yo. Iya. Ping 0 wong sitok anake 5. Apa ya kuat aku? Anakmu 10. Sitok ae kene glepot ae ramane. Jangan bojo loro ya. Wong-wong ngono kae kok kuat, but gaene opo? Lah iya. Lah bayangno ngono kuwi. Duwite semono bayangno. Lah wong iki lah ngekeki dhuwit 100 saya kongkon blonjo ritil tempe mendino. Tempe iki apa iki jenenge? Gobe sini lho panganane ngene iki lho. Lagi kan nek curhat to ya. Mumet Curhat ora tenanan, curhat. Ki golek solusi ngono lho, piye rabi ngono malah piye. Kok mumet dasku aku bayangne lho wis ra iso kok Rasa dibayangne ya. Wis citok. Piye apa arep piye sik pengen kira-kira sik pengen rabi loro apa piye iki? Gak, citok aku. Piye? Citok pengen merempel aku. Pengen merempel apa pengen protol pengen untune sing protol apa sirahe sing merempul? Pilih yo. Ngono gak penak. Coba bayangne penak. Sik to. Gek bayangne. Bojo loro. Sitok kiwa, sitok tangan. Jejer rojo ya. Sitok kuwi ngono sitok ngiwa, sitok nengen piye? Piye lek kiwa mbok toyo kene sing tengen nonyo kene. Piye lah benjut aku. Oke. Oke.